ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nang ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang toto kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan teratapan dek dek malah ayo saiki we ngecawa truk wong sulana truk lah piye ora patek wani nek ngene kowe jireh ora kene ning pase wakan pusana maneka warna peteng odono miang panjra sarwarukma Noro Noro Wakto Om Ono Prabanyo kang su merat kenyaring teco laliwara sisiring padet kong kong wimbo kekondom re Tiuping maruto ma
mangambar kongas Agung muga ngayomono marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu Durawati ya jagat mangis tungkur wayah betul jagat itu ini yai sakalangkong bombong rauh yang mana pun ini ngerokok yang Durawati dupi kalau tampil timbalan pun kadang kalau yai Prabu Ngamarta asung mambak ini pun yai Prabu sampun kalau tampil karyo bombong rauh yang mana pun ini ngerokok yang Durawati namun keparung yang ngerokok ngaturakan putio pangastawani pun ini ngerokok kunjuk ngersopadu ke yai Prabu kadang kalau yang Ngamarta yai Prabu Darmawaji kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Durawati kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Durawati wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sak mangke menika yayi miwah Koko Prabu Mandura sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu ngora wayah tur jagat Pati Indra Jaladewaku yai tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing ngroko ing Mandura manggya widodo niskala mboten manggal setunggal menapa namun keparang yang ngerokok yang mandulung ngaturakan salam taklimi pun yang ngerokok kunjuk ngersopaduku yai Prabu Kadangkulo yang ngamarto yai Prabu Darmo Kusumo Koko Prabu anda dosakan kasanto saning lahir batos sohanda dosakan kabagyaning poro Pandowo mugi kaske cakno anggen jengan dikolengga kaulununingge yai sampun boten kirang prayogi bisawani pun yang ngerokok yang manduro wontering datul yuk Praja Ngamarta dinten sak mangke meniko yai Prabu Ngamarto wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku ngaturo Kresna kakangku kadanging pun kakang Yayi Werkudaraya siap diatur bekti kelawan pun kakang mustak tompo kandi lego legawaning penggaling pun kakang ora liwat pengestune pun kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro bule kakangku Werkudara kadangipun kakang dak tampa siap diaturke sembah lawan pun kakang pangestune pun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogatno nggon mlenggah ning Datulya Praja Ngamarta Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya Werkudara kaya wis prayoga praptaning pun kakang Koko Prabu nadyan ingkang rayi ing Maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana ya Permadi ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga ya Permadi kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing ngarsaning kadhangmu tuwa Yai Prabu Darmawaji Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih kembar ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana ya nekula sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana nunggi kula pun ningga jimat paripih nok-nok kula pun ningga jimat paripih gayanana ing ngasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah iya yai nekula sedewa kaya wis ora kurang prayoga ya yai kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Koko Prabu
saya setuan dadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi ngamarta tumunten kababarna menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ngamarta ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu dene dinten sak mangke rawuh wonten negari ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh sewu sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadana dene sowanipun ing raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari ngamarta wale-wale menapa yayi ingkang sepisan sowanipun ing raka Tetinjo dhateng karharjanipun murkadang-kadang kula Pandhawa dene tungkap angka kalih sowanipun ing raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing raka Indrawati Yayi Prabu Darmaji long-long rambyang ninggang driya lerewang condro kata wengan sumo ing dias katuritan limut kapyataning pro oji kakuwenging wang wisesa kadang kula wane-wane menapa sowanipun ing raka Indrawati munjo atur meso paduka Yayi Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu sangetan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana dawuh pangandika paduka ing mekaten monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene mekaten miya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati yayi kula nuwun sewu malem-malem menapa sampun wonten tigang candra tang lenggaling kang dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi welak ing Jawata negari Indrawati kados nampi pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya monggo sampun mboten kirang-kirang nggih kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi salinanite semek ron raja mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang raka Indrawati. Nuwun sewu.
Boten nopo kula badhe arep-arep babisan dhateng pangandhanipun kadang kula Yai Ndrawati babar pisan boten. Nanging sanget boten nginten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kemareng sowan wonten Garimandura. Sarwiya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dening Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng Garimandura. Nedya nganti dhateng Ngaraka ing Mandura. Supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna inggih saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna inggih saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun Ngaraka ing Mandura. Supados aturipun Yai Prabu Ndrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa saengga Yai Prabu sakadang saged mirat penandhang tumanduk wonten negari Ndrawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabu ing Mandura? Nyatanipun Pandhawa nglenggana babakan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika. Kula aturi angicali jigo kelawan pekewuh durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sak kadang mboten badhe selak. Kresna kakangku. Moro kagem matuk mendika karo adi munjo dipati. Nadyan aku mbok dawuh munggah gunung mudun jurang yen perlu jegur segoro aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning Projing Ndrawati. Koko Prabu nadyan ingkang rayiing Madukara bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun Projing Ndrawati. Koko Prabu nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak waton dados sarana padhang lampahanipun Projing Dwaraka. Semantul kinadyan ingkang rayi ragil kadawan sepados melampah ingkang tebih kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa Yayi sangetan dadosaken bombong raos ing manahipun ing Ngaraka Ndrawati dene mekaten kesaganipun para kadang ing ngemekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sak kadang mboten badhe selak. Miturut dawing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Ngaraka Ndrawati. Sarana Yai Prabu sak kadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kinarya tumbal wadaling Projing Ndrawati Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babakan anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni kula langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun Kakang mbok menawa Si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Ndrawati yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen panjenengan kuwi dadi sarana waluyaning Projing Ndrawati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen panjenengan pusaka arep mbok paringake mangsa borong. Heli ngono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa yen bakal disandang dening para Pandhawa? Ing atase Kresna kakangku butuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu mboten ame arep-arep babisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodipati. Nadan ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu.
Yai Nakulo. Iya, najan ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai Sadewa sira darbi atur menapa opong yai. Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjuk atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, iya, yai mongso borong. Keparang badhe sumire Radi Mingset anggen kula sowan kersa paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Sidem jroning pasewakan wadya kon tanpa sabawa pang kaprapan dening Sang Nalendratama mangu nengi lerwu sing duka cipta berputi mandana raras berputi mandana raras pasang kali mantap betina bina ini lho duni demawain tawang tuang Koko Prabu menawi dipun ngeparangakan yang ngerayi Ragil pun jauh atur sobat juga Kanjeng Koko Prabu pun to dewa iayi sedewa siro darbi atur opo teko siro tumuli maju ngarasaning pun kakang opo darbi penemu ingking bido lawan kadang-kadang mukabe moro matur marang pun kakang lu ninggi menawan lepatan pun naturi pun ingin ngerayi pun Ragil kulo nyadong duduka ingin sakalangku kata ingin sepisan kulo ngaturakan sembah pangabek dindukap ongko kali kulo nun sewu menawis doyo poro pepunden poro kadang-kadang kulo pandowo sanesipun kakang Mas Jodipati kakang Mas Madukoro kakang Mas Sawo Jajar sedoyo ngiklasakan pustoko mang jamur sini maksud domeniko dipun asto dening Koko Prabu Dworowati supados kinaryo tumbal wadaling projeng Dworoko kula nyuwun pangapunten menawi kula kok radi mboten matuk kula radi mboten cocok win kula mboten condong lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih mergi menapa dasar kula namung gampil kemawon pustaka Jamus Kima Sada menika kula nuwun sewu menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Kima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndarawati paling dawuh menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja waduh kula nuwun pamunten Koko Prabu kula malah saya mboten cocok mergi dipun agem tumbal menika tanwande mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Kima Sada kosik Sedewa Sedewa kula wonten dawuh aku matur yen to pustaka Jamus Miyang Jimat Kima Sada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kundurake marang Yai Prabu Darma Kusuma kula nuwun sewu ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun petak tegesipun dipun pendem menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Ndarawati tanwande mboten badhe wangsul mengko aku ingin bakal ngundurake kowe percaya karo aku Sedewa Sedewa iya wonten dawuh Koko Prabu ing atase kabeh para kadang-kadang musepo Werkudara Janaka nekula wis padha sarujuk lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono yen kowe iku ora yen ngono kowe ora percaya marang Yai Prabu Ndarawati kula nuwun pamunten kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Koko Prabu Ndarawati kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabane Kyai Kresna. Kula ngertos kula nun sewu lelabetan menika nek saken mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane tangetang bab lelabanipun Koko Prabu Ndarawati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tata sing gadah piutang kathah kan Koko Prabu Ndarawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pengarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yen sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek labuh menika mboten lahir batin. Wah, dalam. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Koko Prabu. Nuwun pamunten menika perkawis pustaka Jamus Kima Sada.
mboten berkais menapa-menapa, mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Kakang Prabu Ndarawati. Neng menawi wonten setunggal ingkang gondeli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndarawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndarawati, sing gondeli kowe, tegese kowe wani karo kadhamu tuwa, nate Ndarawati apa dene nate Mandura. Nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus lima sada. Wah. Menawi ngaten negari Ndarawati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun mboten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerwetek ya bedet sewu nebo pategalan. Nerwili ya gereja kanucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos Kakang Prabu Ndarawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kakang Prabu Ndarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten nate kantun tantes tetaros sanggan Kakang Prabu Ndarawati. Tegese antaraning Ndarawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal inggih mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndarawati, Ndarawati inggih Ngamarta. Lha ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedakke antaraning Ndarawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Kang Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus lima sada diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedakke. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ra saged to. Ngampil kok pusaka. Menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Ndarawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kinarya wadal tumbal negari Ndarawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi walianipun Projeng Ndarawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus lima sada. Yen ngono kowe wani karo kadhangmu tuwa Ndarawati mboten kenapa apa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kula nuwun sewu mung merga keputangan budi. Kula nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndarawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono kuwi wajibe. Kuwi urip ana alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padang. Dewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Iya nyuwun pamunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok ora bumi kok kendel rumiyin. Mangkel aku wis diwo kok. Pendak-pendak sing gawe mak perkara iki mesti dewa, pendak-pendak sing gawe perkara dewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus jimat lima sada. Nggih, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene mutar iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Thank you.
Nyong ngambre ngengeng kati karunan ning kaswase dosang kondo astrat mojo omong leng leng lalu mangulati suryo mangrang sang waya omong Werkudara kelatuk ngene siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku kuwalon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani ngentulan dirembuk kadang tua jarine kadang tua gantine wong tua kena ngopo malah wani wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara, aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak pun minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa yo ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Kok Prabu muni lho, lho tekan kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Kok Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane. Aja kuwatir, kowe rasah duwe rasa rasa wasmelak. Pandhawa bakal komplit limo ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wong menti melani ngadau. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun mboten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat limo sodo. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pusaka pustaka jamus lima sada. Gusti. Rawing Siadi Ndorowati karo pun Kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur, kok Siadi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang. Kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkruwi wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula trimaringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Thank you.
Toto Trapsilaniro. Pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok pancen kae. Jaluk dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Nah, terus kudu suntik. Jaluk dit. Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestrinipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning Sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkampung itu nipun sinuwun Prabu Puntadewa. Milujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong, sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Duapure ora. Jurang kepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. We, dek kudu sadar, mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora we. Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Milujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Milujeng den bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem ya. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pengajrenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk kandung Bolong Podorarjo sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestrinipun sinuwun Mandura wilujeng ning Sambikala kepareng langkung sembah mabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestrinipun nggih. Prayoga nuwun mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan gadhi sekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo Ndara Janaka bekti kula.
Iya Bagong, pengestuku tampan ana. Kula pun linggo jimat paripe. Petro wonten dawuh. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Drama punapa ta merah engson priyaten Mas Bagong micil tanpa karya sangkang renemekan Gusti kelong rino sak sekarnya kawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petro matura, ya gene ana lakon apa ana kawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat. Ngempet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa? Mergi kanan karang kadembel niki peteng. Ya Kang, wong listrike mati. Akhir entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora bantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, meneng sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun punten dewani mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pun anteng sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mulo nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa men mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru, saya seru ngorok teng riki niki mergo kok ya nudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Kurkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar
nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah sakniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wriyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek. Petruk mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didungse. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalae. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik, mundur kok, mundur. La. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ampun, Dek, ampun. Kowe tak jarwani ya, Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho, kok 6? Iki rasa. Kowe nang ngono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Kawayahe kok ceniningan nang kono. Tinggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk, nggih. Kadang utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka aja dipotok pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok saling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku gondheli pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa?
dasaripun apa kok nyuwun ngambil pustaka jam 5 soto? Mergo Ndorowati ke taman pegebluk bisane waluya yen toti numbalan pustaka jamus kelima soto. Terus alasane Ndoro Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka jamus kelima soto, wong kang ora seneng marang para Pandhawa gone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka jamus lima soda, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka jamus lima soto kuwi Kaka Prabu Ndorowati. Kaka Prabu Ndorowati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya. Niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek sinuwun Ndorowati nyuwun ngambil pustaka jamus lima soda supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gege ming alasan. Mula Ndoro Sedewa gondel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Ndoro Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane ndoro kudu niku karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngenten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula. Ngomong ndoro kudu niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndoro Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndoro Werkudara. Iya Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndoro Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki krungokke ora? Aku turu wae. Kuwi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndoro Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndoro Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndoro Sedewa iki nggondheli pustaka jamus sing jimat wis soto. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndoro Sedewa lunga sing nundung Ndoro Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Bagong wong edan karo Bendoro nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satria iki nek goro cethel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndoro Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Sandara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep lima. Mongko Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh lima, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti ming papat. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih, Den. Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manem bae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan
Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng jim. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Iya, iya, iya. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku teratapan. Ratapan, Dek. Dek. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecawa. Truk. Hmm. Truk. Hmm. Wang sulana, Truk. Lah piye? Ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju yo klebus, mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nanya nyeblong kali ndodok sik. Ngedugan ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anak Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lung kula mati teng negara ngapar to kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho wong Kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacut nantang ngene iki soluleh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame antas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu apa? Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jam 5 sedo. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sindarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sindarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomajati yen tinimbalan pustaka jamus miang jimat lima sodo. Aku dadekke seksi supaya melu sawane negara Ngamarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Wigonku aku njaluk lho nenggolo dijaluk piye
butuh aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kuwedi karo kowe ya? Nek ndi mapane wong Banda itu metu jopo lekane atiku? Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njogo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gurum tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe metu coba legane aku. Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu, koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Lah sing repot ra kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wes aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Puntul Dewa bareng kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu mboten-mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba. Sendika ngetaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Ndara Janaka lho men pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik nggih. Ndara Nekula lho men pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang Sambikala. Aduh kok ora wale lho mong. Yem aku lumase ya. Inggih wis tak kendhawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Nggih. Ayo kangen no ya, nggih. WA-mu isih kae sing wingi to, nggih. 081-125-250-375. Lah kok ngitung-ngitungan? Nggih. Kuwi adimu kok? Nggih, ketemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya. Nggih. Sandangane aja sok ganti. Nggih. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kena ajare. Nyon pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding kono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kota. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada ini musuh-musuh Petro sadok lho rame teng jero gludak-gluduk sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara Nekula. Iya Bagong sing ati-ati ngene nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dada inggih ngatos-atos. Petrone ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung hitungan kok kancane do ditempilingi. Bosen kula pisah ajur sak kampung.
kula terus mlayu saka ngomatake leke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mon ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Puni Ndara Janar kok? Iya, sing ati. Ndara Bimanyu sehat kok? Sehat. Ndara nek kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Kok ya nek nggih sing ati-ati cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Slak Petruk malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya ta? Iya. Mboten nggih? Iya. Areh. Iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampung apa ya? Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora di perasaan Mbah Barblas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas ini malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih. Iya. Eh. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana. Nggih. Pangling kali kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Nggih, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki-iki atas nama sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih handaka men. Maju kene di masjid mustaken dalem. Murungo negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kewarang-waring dawuh menapa tatanan para kawuran wadya balaja ngandeng kasemyok ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu Anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa kawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula kunting dening adawu Koko Prabu. Budhal nang padha sebing sungkun durung kedaton. Kawono nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan.
kaya wis ora ana dawuh maneh yayi nek kula purna gadining paranggilan sanata asa kundur ngedhaton jeluk saking gambaran ngenapit gambaran gading kadherekaken sangganing perombaan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro inggih sami ngambil pacaraning Prabu kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata namun katinon saking mandra kaya gumebyar busanane. Oh,